Mangken jenengan sedo, bapak sedo, emak sedo. Nyuwun sewu deloken ra percaya. Sing takziah ya kiyaine dhewe. Sing ngafani ya kiyaine dhewe. Ya ora? Sing duduk kuburan ya bolone dhewe kaum pribumi. Sing gotong sakmono abote ya bolone dhewe kaum pribumi. Sing nguruk ning kuburan ya bolone dhewe. Sing dongani mantun dikubur nalkin ya kiyaine dhewe. Lek duduk bangsane dhewe, lek duduk kiyaine dhewe, lek duduk pribumine dhewe, senajan wis sering mok sowani, duwe ya mok paringaken, mobil ya mok wehne, wis pol-polan, wis mahabbai pol-polan. Ning opo enek bapakmu mati terus melok nalkin? Apa nek wong ngono kuwi bapakmu mati terus melok ngedusi? Apa nek golongane wong ngono kuwi wong tuamu mati melok nduduk kuburan? Melok nggotong. Melok tahlil 7 dina. Renek timbal bali renek. Gek nyapa to nyembahe kok nemen-men iki. Kula mboten ngejak musuhan. Tapi wong kiaimu dhewe sing mulang rak mok hormati kaya ngono. Guru TPQ mulang Quran sampai khatam, ya ora mok mahabbai sampai kaya ngono. Guru langgar sing mulang tajwid sampai khatam, ora mok takzim kok sampai kaya ngono. Lah gitu. Guru takrib, guru Fathul Qorib sampai sampean iso maca kitab, ya ora mau hormati sampai kaya ngono. Gek nyapa to wong liya mulang saalipe ra tau. Ngono lek ngambungi tangane wolak walik dhuwit sak enake diwehne kabeh. Jane nyapa to jenenge? Gek daya bapakmu mati takziah ya. Aja blas ngono to Mas. Lali ngono lho sampe. Cuk nemen-nemen ngono. Bahwa menjaga Islam niku penting sangat. Dijaga supaya Islam enggak dirubah-rubah. Supaya Islam enggak disimpangkan. Supaya enggak ada paham yang sesat. Menawi kita terus menjagi Islam, Islam kita sekarang sami kalih Islam yang diajarkan Kanjeng Nabi. Muga-muga sampai anak putu buyut besok 50 tahun kas sampai kapanpun Islamnya tidak berubah, tetap Islam yang asli sesuai dengan yang diajarkan Kanjeng Nabi. Penting mboten dijogo. Penting lek mboten dijogo, jangan-jangan besok anak putu senajan KTP-nya Islam ternyata akidai wis rapodo dengan yang diajarkan Kanjeng Nabi. Jangan-jangan tata cara sholatnya wis enggak podo. Jangan-jangan muamalah wis enggak podo. Kalau zohire Islam, tapi ternyata menyimpang sesat, yo tetap mlebu neraka. Tetap mlebu neraka. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap ajaran baru dalam Islam, ajaran baru mengatasnamakan Islam, tapi ternyata tidak sesuai dengan ajarane Kanjeng Nabi, niku diarani bid'ah. Dan bid'ah berarti sesat. Kalau sesat berarti yo mlebu neraka. Monggo dijogo nggih.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Saya akan menyebut penyimpangan-penyimpangan yang itu tidak diajarkan Islam. Quran tidak mengajarkan, Nabi tidak mengajarkan, tapi saiki wonten aliran aneh-aneh ngoten niku. Antara lain satu, ngarani Gusti Allah duwe tangan tenan, kaya tangane menungso. Ngarani Gusti Allah duwe mripat tenan, kaya mripate menungso. Halo? Ngarani Gusti Allah duwe pendengaran kuping tenanan, kaya kupinge menungso. Golongan macam mriki lho Bu. Golongan yang punya paham seperti ini sesat. Sebab Quran tidak seperti itu, Nabi mengajarkannya juga tidak seperti itu. Tenggene surat Kulhu, Gusti Allah dawuh, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak mungkin ada siapapun di antara makhluk sami kalih Gusti Allah. Ra mungkin. Nek sampean ngarani pangeran duwe tangan kaya menungso, berarti keyakinan ngono kuwi tabrakan karo surat Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahad. Saged dipahami nggih? Jenengan kudu tetap yakin Gusti Allah wujud tenan, Gusti Allah enek tenan, Gusti Allah maha kuwasa tenanan, Gusti Allah maha sempurna tenanan, ora kira padha karo menungso. Saged dipahami? Gusti Allah ugi dawuh, laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu pun di antara makhluk sing padha karo Gusti Allah. Hati-hati, lek enten ustad kadang berjenggot, ngarani pangeran duwe tangan tenan, gak oleh diikuti, nggih. Ngarani pangeran duwe mripat tenan, mboten oleh diikuti. Ngarani pangeran mudhun tengko langit, mudhun tenan, keleyang-keleyang bleng. Ngoten niku haram dipercaya sebab pirose Quran ra mungkin pangeran padha karo makhluke. Saged kula terusaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wonten golongan gampang ngafir-ngafirne wong liya. Lek wis dianggap kafir terus dianggap najis. Lek wis dianggap najis, nunut salat teng musolane kono, nunut salat teng masjid kono dipel malih. Ngoten niku wonten para rawuh. Nah, wong Gunung Pati haram melok golongan ngono kuwi. Haram percaya karo golongan ngono kuwi. Siji, ngapir-ngapirine wong Islam kuwi wis salah. Nomor loro, wong diarani najis kuwi yo salah. Gusti Allah dawuh, walaqad karramna bani Adam. Benar-benar kami telah memuliakan seluruh anak Adam menungso. Gusti Allah niku mulyakne menungso. Lek ana sing nganggep kowe najis, menungso najis, sing duduk golongane najis, niku mulyakne napa melecehkan? Mulyakne napa menghina? Lalek Quran mulyakne menungso, lalu ada golongan menghina manusia, niku jenenge padha karo Quran napa bertentangan kali Quran? Bertentangan, makane keliru ngoten niku. Paham napa mboten? Kula nggadah santri jenenge Imron Mustafa, tukang silat.
nunut salat bareng metu dipelneh. Wah, kurang ajar. Berarti aku dianggap koyok kiri. Aku dianggap najis. Bintani ngepel mari melebu maneh salat malih. Kuat-kuatan. Mantun wonten metu dipel maneh. Enteni ngepele mantun salat malih ayo kuat-kuatan. Mboten kenek para rawuh. Kanjeng Nabi dawuh hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Al mukmin la yanjus. Wong mukmin kuwi ora najis. Dari dulu NU Muhammadiyah beda. Tapi tidak pernah NU nganggep Muhammadiyah najis atau Muhammadiyah nganggep NU najis, kan mboten nate to. Bahkan pisanane biasa. Mboten napa-napa beda, tapi ojo saling mengkafirkan lalu menganggap najis. Enggak oleh lo melok golongan ngono kuwi. Halo. Nah iso neng Gunung Pati ana golongan Arab ngedekne izin ngedekne masjid, tapi golongan kuwi suka mengkafirkan yang lain, menganggap najis yang lain. Tolong pihak kecamatan jangan beri izin. Ngoten lho. Ini kan hak asasi. Hak asasi itu saling menghormati, bukan saling melecehkan. Jangan beri peluang pihak yang suka melecehkan pihak lain. Niku sanes tasamuh, niku sanes toleransi, niku bodoh. Halo? Wong nabrak Quran kok diparingi izin. Wong nabrak hadis kok diparingi izin. Lek ratri mau lah kene maju teng ngarep kula mriki. Ijol-ijolan dalil lah yo. Lah nggih to? Pun hati-hati dijogo Islami, jangan sampai kelihatannya Islam, tapi ternyata sudah berbeda dengan Islami Kanjeng Nabi. Clear napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh madhep mriki sedaya. Indonesia berdasar Pancasila niku sampun bener, kita umat Islam full meyakini kebenaran Islam, tapi krono Indonesia dari dulu sejak sebelum merdeka sampun majemuk, kan mbiyen Islame wonten, kan mbiyen Yahudi Kristen nggih wonten, kan mbiyen Hindune nggih wonten sejak sebelum merdeka. Kalau di Jawa yang berjasa, berjuang mengusir penjajah, rata-rata santri kiai ulama di Ponegoro, Jawa, sing dadi pejuang, sing dadi pahlawan kemerdekaan, wong Islam ulama. Tapi lain di Bali sing berjuang mengusir penjajah, sing dadi pahlawan nggih tiyang Hindu jenenge Ngurah Rai. Teng NTT sing mengusir penjajah dadi pahlawan nggih tiyang Katolik jenenge A.A. Maramis. Halo? Halo? Terus tenggene Nyuwun Sewu napa pulau kecil tak mrikone Maluku. Teng Maluku wong sing kathah Katolik, mereka niku Kristen. Maka yang banyak berjasa mengusir penjajah juga Kristen. Pahlawane Yos Sudarso ngoten lho. Nah, krono Indonesia dari dulu sampun majemuk, ada muslim, ada non muslim yang berjuang sampai Indonesia merdeka. Muslim ya wonten sing mayoritas,
Tapi non-muslim juga ada yang berjuang. Maka setelah merdeka, tidak bisa orang Hindu balik klaim, iki Indonesia tak gawe negara Hindu, ya ora kena wong Semarang ngamuk. Nggih. Wong NTT ra kena Indonesia tak gawe negara Katolik, ora kena. Wong Islam, wong Hindu melok berjuang, enggak mekur wong Katolik. Teng Maluku tiang Kristen, Indonesia tak gawe negara Kristen, ya ora kena. Semanten ugi wong Islam, Indonesia mulai Sabang sampai Merauke tak gawe negara Islam, ya mboten kena tiang Bali ngamuk. Kene nggih. Akhirnya sing cocok untuk Indonesia damel Pancasila UUD 45 Bhinneka Tunggal Ika dibuat rumah besar mengayomi menaungi seluruh suku, seluruh pemeluk agama. Niku Indonesia. Halo? Napa ngoten niku salah? Dilihat latar belakangnya mboten salah. Wong dari dulu memang campur-campur. Nah gitu. Justru semakin kesini, semakin kathah Islamipun. Kula mboten ngerti teng Gunung Pati. Lek teng Malang para rawuh, hampir setiap hari ada orang non-muslim yang njaluk syahadat mlebu Islam. Lingkungan kula wonten seminari kalih gereja. Alhamdulillah tanpa ada paksaan kathah mlebu Islam, sakniki murite sampun telas. Seminar ini didamel parkire pondok kula. Sing penting mboten nglarani, mboten meksa, ikhlas-ikhlas sakarepe dhewe. Dados model Pancasila niki sampun bener. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nopo Nabi mengelola negara Madinah juga majemuk kayak Indonesia, juga Bhinneka Tunggal Ika kayak Indonesia, juga mengayomi semua pemeluk agama? Jawabnya yes. Jawabnya yes. Jadi le Indonesia gawe negara, ngayomi semua. Wong biyen Kanjeng Nabi mendirikan negara Madinah juga ngayomi semua. Sekitar Masjid Nabawi, sekitar Masjid Kuba, mayoritas Islam. Daerah Khaybar, mayoritas Hindu dan Kristen. Daerah Bani Nadir, Bani Quraidah, Bani Qainuqa, Bani Daumatil Jandal. 4 suku niku mayoritas Yahudi. Sedaya ditampung, sedaya diayomi, sedaya dilindungi senajan agamane beda. Dadi lek sampean nyalah-nyalahne NKRI, sampean nyalah-nyalahne Pancasila, yang ngayomi semua, zaman ya berarti nyalah nih Kanjeng Nabi. Dong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pinter-pintere ulama kita nggawe dasar falsafah negara Pancasila. Wong liya iso nrimo jenenge Pancasila. Tapi sejatine poin-poin sila-silanya diambilkan dari Al-Quran. Nek Pancasila langsung ayat Quran, Kristen menolak. Lek Pancasila langsung ayat Quran, Hindu menolak. Tapi cukup diambil sari dan maknanya. Kalimat yang damel bahasa Indonesia, meskipun intisarinya diambil dari Al-Quran,
ternyata muslim menerima, non-muslim juga menerima. Tanpa meninggalkan Quran, bisa merangkul non-muslim. Wilo Kiai Indonesia, bijak, urun kula contoni. Sila pertama, ketuhanan yang maha esa. Tauhid napa musyrik? Tauhid napa musyrik? Teng Quran redaksi tauhid itu ada la ilaha illallah. Ada lagi qul huwallahu ahad. Ada lagi wa ilahukum ilahu wahid. Nah, lamun sila pertama, Pancasila, satu, la ilaha illallah. Kira-kira wong Bali nerima napa mboten? Mboten. Pancasila satu, qul huwallahu ahad. Papua menerima napa mboten? Tapi barang sila pertama, Pancasila satu, ketuhanan yang maha esa, itu terjemah dari wa ilahukum ilahun wahid. Napa terjemah? Wa ilahukum Tuhanmu ilahun wahid, Tuhan yang maha esa. Tuhanmu Tuhan yang maha esa. Ketuhanan yang maha esa. Itu terjemah dari wa ilahukum. Berarti diambil dari Quran apa mboten? Diambil. Lek diambil dari Quran bener napa salah? Bener. Kene apa kok enggak la ilaha illallah? La ilaha illallah tauhid, tapi ditolak non muslim. Wa ilahukum ilahun wahid tauhid, tapi non muslim bisa menerima. Daripada memaksakan tauhid yang ditolak non muslim, akhirnya Indonesia berpecah belah. Mending ngambil ayat yang tauhid, dan ketika diterjemah non muslim bisa menerima. Tauhid yang tidak menjadi sebab perpecahan, mending itu yang dipakai lebih bijaksana daripada tauhid yang bisa menyebabkan perpecahan. Karena kalau dipaksakan non Jawa, non muslim menolak. Saged dipahami napa mboten? Para rawuh pun pokok Islam dijogo, negara dijogo. Jangan sampai diru. Gusti Allah dawuh, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Setuhune Allah perintah keadilan. Halo. Allah perintah keadilan. Wal ihsan lan perintah agawe saapi-apike. Apik neng wong tuwa jenenge adab. Apik neng guru jenenge adab. Apik neng wong liya jenenge adab. Quran merintah, Allah perintahkan manusia berbuat keadilan dan adab. Sila pertama, ketuhanan yang maha esa. Kedua, innallaha ya'murukum. Kira-kira non muslim menerima apa mboten? Mboten menerima. Tapi barang sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Ternyata non muslim menerima. Padahal sakjane niku terjemah dari ya'murukum bil adli wal ihsan. Niku lho para rawuh, kiai kita niku berjuang piye carane nilai-nilai sarine Quran masuk dalam Pancasila, tapi piye carane non muslim bisa menerima. Enten obat mandi sanget, tapi pahit. Doktere bijaksana. Obat sing pahit niku wong mandi. Ben bocah cilik gelem ngunjuk, dilebokne kapsul. Kapsule diolesi madu.
diemut malih rasane legi akhirnya gelem lebu. Niku lho asline nilai dari Al-Qur'an tapi dohire gawe bahasa Indonesia. Mriki usum tahlilan napa mboten? Usum kenduren napa mboten? Lek teng Jawa Timur kenduren niku ngeten, nun sewu yang padha teka kumpul kalih ngenteni genepe jamaah disukui rokok ngoten niku. Enten sing telo godhog sami. Terus mengkelek pun kempal sedaya dimulai. Nggih. Sing diwaca dikir-dikir. Sedaya lungguhe nggih rapi santun sopan. Nggih. Terus genduren niku kabeh tangga diundang sedaya. Sing sregep salat dipun undang, sing tasik dereng patek salat ya diundang, sing NU diundang, sing boten NU pokok purun nggih diundang, sing non muslim diundang, lek boten dugi diteri. Berkat niku lek teng Jawa Timur ngoten niku. Nah, kula onceki siji-siji. Sing diwaca Fatihah, donga, la ilaha illallah, zikir sholawat, kuwi lek diringkes ketuhanan yang maha esa. Wong-wong klambine padha sopan, bahasane santun, lungguhe nggih tertib, kuwi kemanusiaan yang adil dan beradab. Muslim diundang, non-muslim diundang, NU diundang, non-NU diundang, rata kaya diteri. Berkat mboten beda-bedane, kuwi jenenge persatuan Indonesia. Nggih napa nggih? Wong-wong sik rokokan wis mulai ngumpul sedaya, arep dimulai, langsung dimulai napa musyawarah sik? Lek mriko musyawarah sik, sing sepuh dawuh Ustaz jenengan imami, jenengan tasik nem tas mantun mondok. Ustaz matur boten wantun kula ngimami enten sing sepuh jenengan mawon. Sing sepuh dawuh aku lara untu saman imami. Akhirnya bersepakat, nggih pun sepakat kula sing imami Mbah, tapi jenengan sing dungani nggih. Bil salaman. Musyawarah napa mboten? Kuwi sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan, ora enek tahlilan kenduran. Tak imami, ra gelem tak kampleng. Ora enek. Mesti berdasar kesepakatan musyawarah. Mantun tahlilan sak dungane sak yasine selesai semua, giliran rawone medal. Nggih. Sotone medal, karene medal. Niku padha napa dibeda-bedakaken. Lek teng Malang sami. Sing mimpin dikir, sing mimpin donga sak piring. Sing derek maca mulai awal sampai mantun sak piring. Sing ngantuk neng pojok ngiler ya sak. Lek teng Malang ngoten niku. Mboten dibeda-bedakaken. Sing jaga hansip banser BWLS kabeh ya sak piring. Selesai niku didumi berkat setunggal-setunggal tanpa dibeda-bedakan. Teng Malang mboten enten dum berkati kowe mang maca ora? Ayo, gak maca ya. Mboten enten. Mbuh maca mbuh ora pokok nduki ya di berkati sedaya. Niku jenenge keadilan sosial. Keadilan sosial bagi seluruh jamaah tahlil.
keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Sakjane Pancasila kuwi sari dari pelaksanaan genduren tahlilan kuwi. Wong NU senengane tahlilan, wong NU senengane genduren, wong NU senengane berkat. Lah Pancasila ra karo genduren iku mbeh sami mawon. Makane aneh lek enek kader NU melok-melok gerakan anti Pancasila. Piye kuwi wong berkat doyan kok Pancasila ra doyan kuwi piye? Paham apa ora iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, Indonesia wilayah yang mayoritas Islam ataupun yang Islamnya minoritas, kados Bali, kados Papua, semuanya harus dijaga. Nabi dawuh, ribatu yaumin, menjaga garis perbatasan sehari mawon, menjaga garis perbatasan sehari, jenengan tentara, Banser, PWLS, polisi, ditugaskan menjaga perbatasan. Daerah rata-rata non muslim, teng mriku sedalu Bu, melek njogo perbatasan ben negara aman, meskipun wilayahnya mayoritas non muslim, kuwi luwih afdol ganjarane timbang salat sunat 40 dino. Berarti penting apa ora njogo perbatasan? Monggo pinara. Penting napa mboten? Penting. Monggo ki. Alhamdulillah. Niki Pak Lurai NU Bu Camat. Biasa teng mriki bolak-balik kula ngeliru ngomong Bu Camat. Iso-iso ngene 4 tahun kas dadi camat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyuwun sewu, kadang wonten tiyang salah ngomong, salah berpendapat, salah berpikir. Yang wajib dijaga Jawa, krono mayoritas Islam. Sumatera, Kalimantan, NTB, Sulawesi, wajib dijaga karena mayoritas Islam. Bali ilang ben, NTT ilang yo ben, Papua ilang yo ben, nguntung keliru. Kenapa? Nabi rangono kuwi. Wilayah sekitar Masjid Nabawi, wilayah sekitar Masjid Quba, mayoritas Islam. Kali Nabi dijogo. Wilayah Khaybar, mayoritas Yahudi Nasrani. Karo Nabi yo dijogo. Wilayah Bani Nadir, Bani Quraidah, Bani Qainuqa, Bani Daumatil Jandal, mayoritas Yahudi. Kali Nabi nggih dijogo. Kalau kita Indonesia sak aparate, sak undang-undange, sak kiyaine, sak NU Muhammadiyah bersepakat njogo Jawa wajib, njogo Bali yo wajib, njogo Aceh wajib, njogo Papua yo wajib, njogo Kalimantan wajib, njogo NTT yo wajib. Kalau kita berpendapat ngoten niku, wong Nabi nyatane wilayah mayoritas Islam karo Nabi yo dijogo, wilayah mayoritas non-Islam kali Nabi nggih dijogo. Jadi model mengelola negara kaya Indonesia niki sakjane niru-niru cara Nabi mengelola negara. Dong apa ora? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus hikmahe nopo? Wilayah yang mayoritas Islam kados Semarang niki tempat kita beribadah sujud teng Gusti Allah.
wilayah Papua yang mayoritas non-Islam, niku tempat kita mendakwahkan agama Allah. Jadi Papua, Bali, NTT tetap wajib dijogo, sebab itu wilayah dakwah kita. Jawa, Kalimantan, Sumatera wajib dijogo, sebab itu wilayah tempat kita sujud kepada Gusti Allah. Nah, tempat sujud kita kudu dijogo, wilayah dakwah ya tetap wajib dijogo. Sebab begitu satu daerah keluar dari NKRI, maka bukan lagi wilayah dakwah kita. Pulau Marzuki, bolak-balik dakwah teng Papua. Papua adoe ngungkuli Singapura. Papua adoe ngungkuli Vietnam. Gitu. Tapi dakwah teng Papua lancar, dakwah neng Singapura raiso. Dakwah neng Papua lancar, dakwah teng Myanmar gak iso. Dakwah teng Papua lebih jauh, aman. Dakwah teng Timor Leste gak iso. Padahal lebih dekat. Nopo para rawuh, Papua masuk wilayah Indonesia, berarti lahan dakwahnya ulama. Timor Leste najan cedek sudah tidak termasuk Indonesia. Masuk dakwah ke sana ya kesulitan. Makanya lek coro NU menjaga seluruh NKRI mulai Sabang sampai Merauke yang Islamnya mayoritas atau Islamnya minoritas, sedaya wajib dijaga, jangan sampai sejengkal pun hilang. Dan itu pakai Pancasila. Sebab lek Aceh ngantos Jawa ngotot gawe Islam, Bali hilang, berarti enggak joko wilayah. Lek kita ngotot gawe khilafah syariat Islam, Papua hilang, berarti enggak joko wilayah. Kelangan Papua, kelangan lahan dakwah. Ngerti dong ngenten iki? Taman enggak paham ngene iki iso-iso dadi khilafah sampean. Akhirnya ngapir-ngapir nih Pancasila. Lawang Muhammadiyah terima Pancasila. Hamka sakmono ngalime terima Pancasila. Haji Agus Salim terima Pancasila. Cokro Aminoto terima Pancasila. Tokoh-tokoh Muhammadiyah. Mbah Hasyim As'ari terima Pancasila. Mbah Wahab yo terima Pancasila. Apa enek wong NU ngalime ngungkuli Mbah Hasyim? Lho enten apa mboten? Enten apa mboten wong NU ngalime ngungkuli Mbah Wahab? Ora enek. Kiai top-top ngalim-ngalimi lho terima Pancasila. Lelek kowe menolak Pancasila, ketemu pirang perkara mulai kapan zaman rumong soluweh ngalim timbang Mbah Hasyim As'ari. Lek enek wong Muhammadiyah menolak Pancasila, mulai kapan ngilmumu ngungkuli Ki Ahmad Dahlan? Lah gitu. Nah, ngoten para rawuh. Eten Joko Indonesia hukume wajib sebab koyok niku wau. Berikutnya Indonesia niki secara umum Islamnya masih sesuai dengan Islam yang diajarkan Kanjeng Nabi. Contoh hadis Bukhari nomor 1001, Kanjeng Nabi lek sholat subuh maos kunut. Teng Indonesia secara umum kunut napa mboten? Kunut. Lek jenengan umroh teng Saudi enek kunut apa ora? Sepi. Indonesia kudu dijogo sebab Islam yang menyebar di Indonesia itu Islam yang masih sesuai dengan hadis Kanjeng Nabi. Contoh malih hadis Bukhari nomor 5046. Kanjeng Nabi lek maca Fatihah maca bismillah dhisik.
Indonesia rata-rata maca bismillah napa mboten? Sing nate umroh mereka bismillah napa alhamdulillah. Arab niku lho. Terus pundi? Indonesia kudu dijogo sebab rata-rata Islami podo dengan yang diajarkan Kanjeng Nabi. Hadis Bukhari nomor 324 juz 2 kitab Fathul Bari diterangkan ba'da salat Nabi bersama sahabat wiridan dibaca keras. Indonesia secara umum ba'da salat wiridan napa meneng, lirih napa banter. Hadis Bukhari menyatakan Nabi dengan para sahabat ba'da salat berwirid juga dibaca keras. Dan itulah tradisi Islam Nusantara. Hadis Bukhari nomor 5417 disunahkan masak dan bersedekah makan di rumah duka setelah mayit dipun kubur, jenenge nyaur tanah. Apa mriki jenenge? Sor tanah. Wonten to nggih? Indonesia enten apa mboten ngoten niku? Hadis Bukhari nomor 5417. Liyane Indonesia rapate usum ngono kuwi. Makane sakjane njogo Indonesia kuwi dalam rangka njogo Islam ngono lho. Dong. Jangan bentur-benturkan, tak baleni. Jangan bentur-benturkan antara Islam dan negara. Negara menjaga Islam, umat Islam derek yang kuyung memperkuat negara, saling ngoten niku. Pun hadis Bukhari nomor 2563. Nabi dipun takoni, Nabi menawi kula sedekawan. Selamatan lho Bu. Menawi kula sedekawan, ganjarane kula niatke kangge emak kula sing sampun sedo. Napa ngoten niku angsal? Napa emak kula oleh ganjaran? Kanjeng Nabi jawab, "Naam." Apa naam kuwi? Yo, Indonesia enten boten selamatan. Kirim donga enten apa boten? Yakin napa boten mayite oleh ganjaran? Lah kuwi hadis Bukhari nomor 2563. Sing usum selamatan kenduren kirim donga kuwi yo kali segoro. Indonesia. Penting loh ya Joko Indonesia. Penting banget. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham yang berasal dari luar negeri. Ustadz dari luar negeri. Ustadz alumni luar negeri. Ojo gampang latah kesusu mok meloi ojo. Sebab durung mesti cocok dengan Islam yang ada di Indonesia, yang mana Islam di Indonesia itu sesuai dengan Islam yang diajarkan Kanjeng Nabi. Ojo didik nekane kiai asing, ojo didik nekane ulama asing, ojo didik nekane ustadz Afghanistan, didik nekane ustadz Pakistan, didik nekane ustadz Yaman, iku lho lalapo. Khawatir menyampaikan ajaran sing rapodo karo tradisi Indonesia, geger ngoten lho. Khawatir yang disampaikan enggak podo karo hadis Bukhari Muslim ngono lho. Wis penak melok Mbah Hasyim Asy'ari, sing Muhammadiyah nderek Kiai Ahmad
dalan wis penak wis. Dong apa ora? Kan niku usume didik ulama luar negeri. Didik nekakne Saudi. Didik nekakne Mesir. Didik nekakne Tarim. Lamun yang disampaikan benar, cara kula dadi panitiane, hal itu tetap nggak jadi pilihan. Ribet, entek-enteki dana. Lah gitu. Jenengan pengen ngaji sak jam setengah. Ngrawuhne Gus Wafik selesai. Mentok sak terope, sak sound sisteme, sak apa iki? Sak lampu ya apa jenenge? Sak lighting, sak sembarang. Enggak sampai total, enggak sampai 50 juta, selesai semua. Sak jajan kotae. Dan materi ini padat. Sak jam setengah kuwi full materi. Lek dadak nekakne ulama luar negeri. Rombongane nek wong 15 luweh. Tiketing pesawat PP lha kuwi piro? Sak PP sekitar 16 juta. Wong 20 para rawuh berarti 320 juta. Dereng penjemputane, dereng patwalipun, dereng hotel akomodasi konsumsi. Piro kuwi? Piro kuwi? Lah praya nek 400. Lah gitu. Lek tiang dalam negeri paribasane rodok cedek-cedek kalih nggih pantes. Rodok ada titik gangsal 6 nggih sampun pantes. Lek teko luar negeri apa pantes 50 juta? Nggih minimal 200 juta. Berarti total 600 juta. Gek doyo lamun teramah sak jam setengah. Sak jam setengah nggak bisa full materi. Sebab butuh penterjemah, ngoten lho. Menyampaikan sak jam setengah, yang setengahnya tinggi terjemah. Karek 45 menit. Kuwi lek sing nerjemah pinter. Kadang sing nerjemah ya ora patek pinter pisan. Biaya kathah daya omek kur 45 menit. Ribet ngono lho. Aku lho ya milih nekane Gus Wafik beres. Ngene apa nggih? Nekane Gus Abbas beres. Tekane Ki Imat beres wis. Murah meriah padat intensif bermutu. Mencer. Cocok ora niki? Cocok apa ora? Cintailah produk-produk Indonesia. Mana? Cintailah produk-produk Indonesia asli ahlu sunnah wal jamaah cocok kali hadis Bukhari Muslim. Mana lo? Kuat 10 menit gas. Tasik kiat nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh hadirin teng hadis Bukhari, teng hadis Sahih Muslim juz 2 halaman 370. Kanjeng Nabi niku ngengeti sedone Khadijah. Memperingati wafatnya Siti Khadijah. Meragat mendo dipotong-potong ngantos kathah, dimasak mateng, diparing-paring ke teng tonggo-tonggo teng konco-konco sambil menceritakan sejarah Siti Khadijah. Ngoten niku jenenge haul. Napa? Jenenge haul. Mendak lho Bu, mendak. Teng Indonesia enten apa mboten?
Teng Nusantara enten apa mboten? Ternyata hadis Bukhari Muslim. Nah kuwi lamun sampean nekakne ustad luar negeri durung mesti lo diajarkan haul. Iso-iso malah ngarom-ngaromne haul. Wis lah penak kiyaine dhewe kandhani ra percaya. Gitu. Kiyaine dhewe ngalim tenan dan siap bimbing umat mulai lahir ngantos sedo. Kiyaine dhewe anakmu lahir mengke sing dungani pas akekoan asroko ya nabi niku lho niku yo kiyaine dhewe. Rodok gede sunatan sing dungani yo kiyaine dhewe. Umur selawe 26 nikah sing khutbah nikah yo kiyaine dhewe, sing ijab kabul yo ngijabi kiyaine dhewe. Nggih napa nggih? Budal kaji sing nerangne manasik yo kiyaine dhewe. Selamatan sing mimpin tahlil ndonga yo kiyaine dhewe. Ya ora? Ngomong penak melok kiyaine dhewe. Gek nyapa to dadak. Mangken jenengan sedo, bapak sedo, emak sedo, nyuwun sewu deloken ra percaya. Sing takziah yo kiyaine dhewe. Sing ngafani yo kiyaine dhewe. Ya ora? Sing duduk kuburan yo bolone dhewe kaum pribumi. Sing gotong sakmono abote yo bolone dhewe kaum pribumi. Sing nguruk ning kuburan yo bolone dhewe. Sing dongani mantun dikubur nalkin yo kiyaine dhewe. Lek duduk bangsane dhewe, lek duduk kiyaine dhewe, lek duduk pribumine dhewe, senajan wis sering mok sowani, duwe yo mok paringaken, mobil yo mok wehne, wis pol-polan, wis mahabbai pol-polan. Ning opo enek bapakmu mati terus melok nalkin? Apa enek wong ngono kuwi bapakmu mati terus melok ngedusi? Apa enek golongane wong ngono kuwi wong tuamu mati melok duduk kuburan? Melok nggotong. Melok tahlil 7 dino. Renek timbal bali ero renek. Gek nyapa to nyembahi kok nemen-men iki. Kula mboten ngejak musuhan. Tapi wong kiaimu dhewe sing mulange rak mok hormati kaya ngono. Guru TPQ mulang Quran sampai khatam, ya ora mok mahabbai sampai kaya ngono. Guru langgar sing mulang tajwid sampai khatam, ora mok takzim kok sampai kaya ngono. Lah gitu. Guru takrib, guru Fathul Qorib sampai sampean iso maca kitab, ya ora mau hormati sampai kaya ngono. Gek nyapa to wong liya mulang saalipe ra tau. Ngono lek ngambungi tangane wolak walik dhuwit sak enake diwehne kabeh. Jane nyapa to jenenge? Gek daya bapakmu mati takziah ya. Aja blas ngono to Mas. Lali ngono lho. Cuk nemen-nemen ngono. Islam yang berjalan di Indonesia secara umum Ahlus Sunnah wal Jamaah benar-benar sesuai dengan Islam yang diajarkan Kanjeng Nabi. Kalau kita berkewajiban jaga Islam, caranya gampang, jaga lestarikan Indonesia. Asal Indonesia tetap lestari, akan lestari dan terjaga pula ajaran Islam yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis Bukhari.
nomor 774 enek wong ngimami surate kulhu. Ora nyaran pancen senengane maca kulhu gek makmum iki ya seneng pisan. Aku lah imame kuwi cocok kau. Imame golongane Banser, Hansip, BWLS wis kulhu wis. Enek sahabat Ansor ngimami teng Masjid Kuba saben wayahe maca surate mesti kulhu. Terus dilaporke Kanjeng Nabi, ditimbali. Bener kowe maca surat kulhu terus? Nggih. Terus nyangopo kok maca surat kulhu terus? Jawabe inni uhibbuha. Ora kok dijawab kula imam anyaran, mboten. Kula jawab inni uhibbuha. Kula estu remen cinta teng surat kulhu niku. Kadek makmume yo seneng pisan padha ae. Nabi terus dawuh hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Krana kowe seneng surat kulhu Allah, besok Allah memasukkan kamu ke surga. Hadis Bukhari lho. Berarti terawih surate kulhu. Kuwi bener apa ora salah? Halo. Bener apa ora salah? Nyenengke apa ngregetke? Kandhani. Cinta kulhu. Enak tenan lho melo Islami kiai niku. Wis bener dalile sahih jamin mlebu. Wis bener dalile sahih jamin mlebu swarga gelis pisan. Masuk. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Berikutnya hadis riwayat Imam Bukhari. Nomor 216. Pinten Bu? Kanjeng Nabi kuwi ziarah kalih ngasta pelepah kurma. Mecok papah kurma diasta dibeto ziarah terus godhong kurma niku dideleh neng dhuwure kuburan. Sahabat tangklet lima sonak tahadza. Kagem punapa Kanjeng Nabi? Wong kuburan kok diparingi godhong kurma. Kanjeng Nabi jawab, muga-muga kanthi diwehi godhong kurma niki mayit diringankan azabnya selagi daun kurma ini masih basah, belum kering. Wong Islam Indonesia, wong Islam Nusantara ziarah napa mboten? Ziarah napa mboten? Padha Nabi to? Ndongakne ahli kubur napa meneng ae? Dongake ahli kubur napa mendel? Dongake berarti padha Nabi. Tapi bedone Nabi ngasta godhong kurma, tiang kali segara ngasta kembang. Halo, aja rame-rame ibu-ibu. Nabi nggawa godhong kurma pas ziarah. Mriki beto kembang. Niku bener napa salah napa bener? Nabi ziarah nggawa godhong kurma. Kita nggawa kembang kok ra padha. Kuwi malah semakin sae napa malah bid'ah? Godhong kurma niku dideleh kuburan sebab sik seger teles. Perlune ben mayit diringankan azabnya. Kembang sing mau asta teng kuburan iki kembang garing napa seger? Berarti padha fungsinya ben mayit diringankan azabnya. Tapi nyun sewu godhong kurma ora wangi. Padahal Nabi remen gondo wangi.
godhong kurma mboten wangi, malaikat rahmat remen gondo wangi, lek kita kangge kembang ya seger wangi, segere kembang meringankan adabnya mayit, wangine gondo diremeni Kanjeng Nabi. Berarti mundak api apa mundak relek? Loh, mundak saen apa mundak mboten awon? Sami rawon. Pokok Islam teng Indonesia wis jos tenan. Jos gan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sekitar 2 atau 3 poin lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadis teng Bulughul Maram halaman 107, riwayat Imam Hakim, dinyatakan sahih oleh Ibnu Hibban. Hadis teng kitab Ar-Rasailus Salafiyah halaman 46 dinyatakan sahih oleh Muhammad bin Ali bin Muhammad Asy-Syaukani. Hadisipun Iqra'u ala mautakum Yasin. Wong-wong sing wis mati kuwi wacana surat Yasin. Lek Nabi perintah berarti sae napa awon? Lek Nabi perintah sunnah napa bid'ah? Sunnah napa bid'ah? Lek hadis sahih bener napa salah? Indonesia enek yasinan apa mboten? Gawe awake dhewe apa termasuk kangge bapak ibu sing sedo? Maca Yasin kangge bapak ibu sing sampun sedo sesuai dengan perintah Kanjeng Nabi. Wilo Indonesia jan podo tenan dengan ajarane Kanjeng Nabi. Afghanistan rapate usum, Saudi rapate usum. Jaga Indonesia nggih? Kenapa Indonesia jaga? Dalam rangka menjaga Islam biar tetap asli, nggak dirubah-rubah. Pun berikutnya para rawuh, hadis riwayat Imam Tabrani, kitabipun Al-Mu'jamul Kabir, juznya 19, halaman 221. Setelah pemakaman mayit, setelah penguburan mayit, disunnahkan, diperintah baca alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin sampai wa ulaika humul muflihun. Lanjut lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum. Lanjut amanar rasul. Lanjut mala taqata lana bih wa'fu. Nate napa mboten maos ngoten niku kangge wong mati? Tahlilan iki lho. Nate to lah tibake hadise niku wau. Undalas Indonesia jan jos tenan. Hadis Bukhari nomor 1010. Allahumma inna kunna nastasqi ilaika binabiyina fatasqina. Ya Allah, kanthi wasilah syafaate Kanjeng Nabi, kita para sahabat nyuwun udan. Allah nurunke udan. Ya Allah, kanthi wasilah barokah karomah pamane Nabi Sayyidina Abbas, kita sahabat nyuwun udan. Allah pun juga menurunkan hujan. Lan donga ngoten niku jenenge tawassul. Jenengan teng Krapyak,
tengarep makame Mbah Qadir, tengarep makame Mbah Munawwir, Mbah Warson, ndonga ya Allah kanthi wasilah kramate Mbah Munawwir hafid Quran niki kula nyuwun anggene kula anak kula ngapalaken Quran mugi-mugi saged lancar hasil. Kuwi jenenge njaluk teng Gusti Allah. Sing dijaluk napa? Ben lancar lek ngapalne Quran. Carane njaluk dos pundi? Kanthi nyebut keramate Mbah Munawwir. Ya Allah, kanthi wasilah keramate Mbah Munawwir kula nyuwun. Kuwi lho jenenge tawassul. Musyrik napa mboten? Mboten wong njaluke ning pangeran kok. Mboten. Terus bid'ah napa mboten? Nggih mboten wong hadis Bukhari kok. Indonesia di mana-mana tahlilan istighosah mesti enek tawasule. Tapi teng Arab rapate usum tawassul. Penak kok jalan Joko Islami gampang. Jaga Indonesia selesai. Dan Indonesia itu sangat mumpuni Joko Islam. Ada 30.000 lebih pesantren. Melahirkan ribuan tiang alim ngerti isine Quran hadis. Jadi Indonesia lek njogo ilmu Islam gampang, pasukane kathah, ustate ribuan. Teng Arab golek bocah nom apal alfiyah angel. Nggih. Dari UIN Malang kunjungan teng Al Azhar Mesir. Salah satu dosen mamerne apal alfiyah. Lha niku dosen Mesir nggumun. Kok iso ya apal alfiyah? Gampang kita jawab. Lah kowe ana dosen apal alfiyah nggumun. Neng Lirboyo Ploso cah SMA, cah aliyah wis apal alfiyah. Jumlahe sak tapruk. Apa sak tapruk? Indonesia kok dilawan. Pengen jogo ben tajwide tetep bener, ben makhrote tetep bener, jaga Indonesia. Di Indonesia ada sekian banyak talenta qori, mocone pas tenan, bener tenan. Bolak-balik MTQ internasional, sing menang ya mesti Indonesia. Ora tahu lo Afghanistan menang. Ayo, tahu krungu tak? Mboten nate lo Saudi menang, nate. Mboten nate. Irak menang, mboten nate. Oman menang, mboten nate. Kulone Oman. Kulone Oman iki Tarim. Nate Yaman menang. Jadi umat bangsa sing maca Qur'ane pas tenan. Ku ya bangsa Indonesia. Pokok Indonesia dijaga aman, TPQ lancar, qiraah lancar, ma'had tahfidz Qur'an yo lancar, maka otomatis Qur'an terjaga. Kula niki weruh napa tenanan niki? Sing tak omong nih lho, apa anane apa ngapusi kula niki? Apa anane? Gak gawe-gawe. Sing gawe-gawe lek ngene to. Kakekane sekali masuk kamar mandi hatam Quran ping 100 bel. Ra percaya. Kadek maca Quran ning jeding ya haram. Ya ta? Nabi Mi'raj saumur mung ping pisan. Kakekane semalam Mi'raj ping 70 sak wedhuse kados Mi'raj bel. Aku ra percaya, ora kena dikonfirmasi, ora kena dibuktikan. Halo, mbahku iso ngundurne pesawat bel. Aku ya ora percaya. Apa jaman mbahmu wis usum pesawat? Mbok yo mikir didik ngene.
Aja ngono to, Mas. Berarti aman ngarani kono bodoh, Mas. Kita oleh cerita nunjuk hadis enek tenan. Enggak membual, enggak gedabrus. Lah gitu. Kakek aneh sekali duduk 1 jam bisa hatam surat Yasin ping 90.000. Mbel apa mbel? Mbel ra percaya. Kakek aneh 1 rakaat hatam Quran. Kalau Ramadan plus terawih 20 rakaat plus sholat fardu 17 rakaat berarti 37 rakaat. Sak witire sak sembarange 50 rakaat. Kakek aneh bisa hatam Quran ping 50. Kek hatame kuwi piye? Kadang ra Jumatan dina Jumat. Mertamu jam 1. Takoni ra Jumatan, kula Jumatan teng Mekah. Bel. Kene Jumatan jam 12. Mekah tasik jam 8. Lalek sampean Jumatan nang Mekah lamun wis iso duwe aji sifat kuping wis teko. Tetep ra Jumatan wong sampean teko Mekah kono sik jam 8. Iku Jumatan model opo? Mel Ora per Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tirose enten wong sing wis mati mbae kono. Rondone niku setelah setiap sekian bulan hamil. Jarene bukan orang lain yang menghamili, enggak zina. Itu suaminya kakek aneh yang sudah mati hidup lagi. Keluar dari alam kubur, pulang ke rumah, jima garwane sampai hamil. Bel. Ora oleh lho ya percaya ngene iki. Ngeten-ngeten iki nyun sewu fatwa atau apalah kami nggak tahu namanya. Yang tanpa dalil nabrak Quran sunnah. Dari tadi saya matur, ayo dijogo agomo, ojo ditambah-tambahi, ojo dirubah-rubah, jangan mendoktrin tanpa dalil, jangan adu khurafat. Lah krono kita awam dalil dhewe ra iso. Kuwi nek dalile apa ora to ya ora ro wong kita awam. Kuwi dalile sahih apa ora to ya ora ro wong kita. Kita sing awam niku ben ora kliru nderek kiai, ngoten lho. Aja nderek iko. Nderek kiai. Nderek kiai. Coba kuwi. Aja nderek iko-iko, ado-ado teko Arab iki nyapo. Nderek kiai, ngoten lho. Bolone dhewe satu rasa, saiyek saeko proyo sahati, bapak mati ya ditakziahi, budal kaji ya dibimbing. Lah ngoten to. Sak pati uripe bersama kiai pun. Niku mawon cara menjaga Islam ben gak keliru, jaga Indonesia. Cara menjaga Islam ben gak berubah, jaga Indonesia. Ben iso nun sewu, ben ora katut khurafat yang menyesatkan melok iki ai. Yang mriki enten Gus Fauzan, Ketua NU Semarang, wonten Gus Yusuf Tegal Rejo, wonten Gus Kaisor putrane Ahmad Dalhar
Congol niku tiyang dereng-dereng sedaya. Wonten Gus Hamid bin Abdul Qadir bin Kiai Munawir Rabia, wonten Kiai Yasin juga batul njuk. Jos wis wonten sarang, wonten Gusmus dereng kabeh. Cuma nyun sewu saya memang ngakoni kiai kita niku kalah pancene. Mriko nggadah jubah, lah kiai kita ora duwe jubah, kalahe teng mriku lho Bu. Mriko badane gagah, lah kiai kita niku rada cilik-cilik, kalahe niku lho. Kalah casing Bu. Mriko irunge bangir-bangir, kiai kita irunge blesek-blesek. Tapi ra apa-apa ta. Sing penting duduk casinge, ya. Sing penting isine. Terus kiai kita ra iso gaya. Enten tamu saking pundi Bu? Semarang. Sami wilujeng nggih? Nggih. Wonten hajat punapa Bu? Ngeten. Badhe mondhokaken putra. Oh monggo. Kiai kita ngoten niku. Lek kono kan iso gaya. Marhaban ahlan. Kaif ya khair. Subhanallah ya khair. Ya salam ya khair. Astagfirullah subhanallah ya khair. Ya lek iso kiai-kiai belajar cobaan lah. Rodok gaya didik ngono lho. Mungkin lek iso rodok pantes cobaan belajar ya khair akhi ukhti. Ojo yu apa? Kang. Ojo akhi ukhti ngono lho. Ikhwan akhwat ngono lho. Khair. Ajib ya salam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mungkin es pantes sedaya gadah yatra tengene Singapura operasi plastik. Ben ora mblesek irunge niku ngoten. Tapi gek nggih apa sih penampilan. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sing ditingali pangeran duduk penampilanmu, duduk prejenganmu. Apa prejengan? Duduk potonganmu, duduk jahitanmu, duduk casingmu ya duduk sing ditingali manae dan kiprahnya sehari-hari. Manae sae nyoto kiprahe nggih nyoto. Mulang TPK tandangi, mulang jurmiah nelanggar tandangi, bocah-bocah sorokan apalan Quran ya di ladeni nyoto. Mungkin murid rodok kathah penggalangan dana, ngedek nelanggar, ngedek ne pondok diladeni. Kuwi lho niatin tenanan, kiprahnya ya nyata. Lek melok sing ngene iki ae lho. Karuan. Al-Fatihah. Ya. Alhamdulillah kadose wonten wali. Kula wau pengen ngaji sak jam setengah pas. Kula mulai munggah jam 09.05 menit. Niki kula akhirin delok jam 10.35 menit. Berarti ana waline. Tak menite ra luweh ra kurang. Pas sak jam setengah. Sopo waline? Kakean. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ahdina fi man hadait, wa afina fi man afain, wa tawallana fi man tawallain, wa barik lana fi ma a'tain, wa qina syarra ma qadain. Allahumma ahdina bi hidayatil Qur'an,
ونقنا من النار بكرامة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. Ampun bubar, kula pengen ambil sesi foto. Jenengan teng mriku mawon kula badhe ngadeg teng mriku. Terus dipendet keng mriki. Syaratnya enggak oleh merem. Ngoten nggih? Iki mumpung kula teng mriki Mas, yang ini diambil dari depan sini Mas. Ini. Endi sing duwe foto? Ambil keng mriku. Tapi NKRI ngene. Ampun? Pun. Dengan mriki mawon kula piyambak mandhap mriku kalih ketua ranting difoto dari atas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi